Ibu putri aku mati, Ibu. Ibu aku mati, kelonyotan aku, Ibu. Mati aku, dodoku panas, dodoku panas. Ibu Kunti, mati aku, Ibu. Sabar nggih, Den, sabar. Panci titah niku badhe kagungan gegayuhan niku kathah Buddha pangrencanane. Kakang Semar, nggih, aku ora kuat. Aku tambah nono. Dadaku panas disembur lawan naga yaksa. Nggih, sabar sawetawis. Ning kula percados, Gus. Ajeng kados menapa kemawon gegayuhan panjenengan menika gegayuhan ingkang luhur, gegayuhan ingkang utama. Sinten to tiyang ingkang anggayuh gegayuhan ingkang luhur Gusti tansah mijabahi Den. Kula ingkang badhe ngusadani. Kula suwunaken kaliyan para Bathara kaliyan para dewa supados ngusadani anggen panjenengan dipun sembur kaliyan naga taksaka. Kula tak meminta ngarsane para Jawata mangke enggal-enggal paras kados wingi uni, Den. Kakang Badranaya, nggih, matur nuwun kelawan panjenenganmu sujune. Kakang Badranaya tutpuri. Upama Kakang Semar ora tutpuri kelawan lakune Bratasena. Mesti Bratasena wis tepakaning pati. Nggih, kula ingkang badhe jampang nggih. Den. Pun kula aturi manjing wontening wana mrentani lampah panjenengan kadya Banjaran Sari, Gus.